Nah, tapi kalau cek semangat ya rumian, sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal ajalu lana wal kullu lana. Nggih, mboten. Amargi kula pados bola rumiyin. Nggih, ingkang ya. Tidak ya. Monggo uluk salam hukume sunnah, jawab salam hukume. Mengucapkan salam hukumnya sunnah, jawab salam hukume. Sepindah malih kula salam sedoyo, jawab sing semangat nggih. Sederengi kula nyuwun agungipun pangapunten karena yang sebenarnya jenengan temui pada malam hari ini adalah Abayai Anwar Zahid, tapi ternyata sing teko bocah cilik. Nggih, matur suwun. Tapi pangapunten mboten napa-napa nggih. Keranten kula niki murid, kula niki santri. Nek gurune muni A, nggih kula manut A. Nek gurune muni B, nggih manut B. Ada dua orang yang saat ini niki kanggih kula. Nek sebelah mriki mboten wonten layare napa? Mboten wonten. Nggih ningali kula saka pinggir ngeten iki. Aman. Berarti tenggene mriki tradisine sing ceramah lenggah napa ngadeg? Terus kinten-kinten nek pengawasane ngadeg ngoten iku biasane buyare jam pinten? Hah? Oh, jenengan siap sampai subuh? Dados kula suwun. Kula lajeng malih. Ada dua orang niki kangge kula ingkang boten saged kula tolak permintaannya. Ingkang nomor setunggal tiang sepah. Jenengan nggih ngoten nek tiang sepane nyuwun napa-napa ampun ditolak, napa malih tiang sepahe sampun tasik gesang, tiang sepahe tasik sehat, nyuwun napa-napa aja ditolak. Nyuwun napa-napa monggo dituruti mawon amargi mumpung orang tua masih sehat. Bapak senengane apa? Bapak senengane duren. Monggo ndang ditumbasaken duren. Ora usah ngenteni lara. Wayahe lara lagi ditawani. Bapak arep duren. Kasep cangkeme wis pait. Ibu, ibu senengane apa? Oh, ibu iki senengane kalung gedhe. Monggo ditumbasne kalung gedhe. Gak emas gak apa-apa, sing penting gede. Rantai ini sepur. Astagfirullah. Ingkang nomor setunggal tiang sepah. Ingkang nomor kali niki kangge kula. Nak kangge kula sak niki sementara tasik wonten kali tiang ingkang boten saged kula tolak permintaannya. Ingkang nomor setunggal tiang sepah. Ingkang nomor kali gurune kula, kiai-kiaine kula, tiang-tiang ingkang sampun bimbing kula niki mboten saged kula tolak permintaannya. Dados jenengan putra-putrine sing tasih santri, sing tasih mondok, kula yakin pasti paham bahwa taat manut niku nomor setunggal. Ngoten nggih? Niku nek kangge ngene kula sementara tasih kale mawon, tapi nek kanggene jenengan tiga, napa niku setunggale bojo? Halo bojo, napa bu? Bojo, pangapunten kadang tiang estri niku radi kurang ajar ketika bojone mboten gadah
Mboten gadah. Kira-kira nek jenengan kula kangen milih duit napa bojo milih pundi? Coba-coba dijawab sing kompak. Ibu-ibu milih pundi, bojo napa duit? Kula dungakne bojone jenengan duwite tambah akeh. Rezekine lancar. Tapi kula suwun sedoyo jawab salami kula nggih. Siap nggih? Sampai jam? Nggih. Nek jenengan semangat sampai subuh insyaallah kula nggih semangat. Tapi kula cek semangat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Wal adlu Sik kabar. Kanggene lare-lare, kanggene arek nem-nem kula yakin semangate luar biasa, tapi kanggene ibu-ibu sing mboten semerap jawabane solu alih, Bu. Aja bingung kok dadak melu. Jawabane solu alih. Napa, Bu? Ngoten nggih? Coba mriki, solu alih. Male, solu alih. Mereka solu alih. Mereka solu alih. Jawabannya solu alih, gih. Yo, sarang-sarang. Coba cek rumien. Coba rumien. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Lah geti wasan solo ale ge. Ayo. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Wal ajalu lana wal kullu lana. Allahumma isma la jadira wa jami'u qawlina. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Sekarang saya